Suwit. Rusuh kowe. Apa, Dik? Kowe waya gara-gara kowe wayahe ngedan. Iya. Gara-gara gong, gara-gara iki. Soane ndi? Sowan Kelurahan Karang Recek. Oh, iki berarti neng lantai 2, lantai 2. Berarti lantai 1 kuwi nggon aku kono kae. Nek wis munggah iki wis sebutane lantai 2. Kowe anteng oreng tak patul kowe malahan. Karo minangkane karo nilai-nilai apa jenenge? Saweran-saweran sing panyuwunan-panyuwunan sing durung dipinangkani ning Limbukan. Heeh. Ki mau ana sing saka WA mau sing wis delete. Nah, iki apa judul? Sudah transfer 300.000 dari Haris Suyamto SE Kembangan Jakarta Barat Junior Prima Seluler. Sudah TF Waru doyong cokek seragenan pakai parian sinden-sinden. Wih. Terus sing anu karo sing angel diwaca mau kae. Apa? Jeneman kandhek mau? Iya. Nek jeneman kandhek ki sing kinyis-kinyis ki sapa sing jeneng kinyis-kinyis? Tegese kinyis-kinyis ki suarane iki lho. Sing nek ndi to sing rasa diwaca meneh ndi? Ning kono to wisan. Ya. Heeh, minangkane jineman kandhek. Oh, sing di request Mbak Agnes. Wah, jan ayo to, Widyasmara. Mbokku ding nek kowe. Ora. Ibu besti nek karo aku kok. Iya. Bener to tulisannya Mbak Agnes to? Ah. Gus. Ah, kalau pokoknya. Iki apa iki? Oh, anyar to iki.
Oke tak wacane sik. Nyuwun langgam semu ingkang nyeker Mas Eko Palian. Wah, Mas Eko engko. Siap. Mas Eko. Nggih, saniki kandhek riyin. Heeh. Ben iso karo liyer-liyer. Heeh. Tesih melek Mbak Agnes, dereng ngantuk? Dereng, namung pedes mripate. Nggih diuculi mawon mengke gak dikumbal anyep. Toko diuculi engko nek kegembir banyu lak terus anyep. Nggih. Niki gantos sik mboten enten kabel iki. Nggih, ndak ngolor-olor. Niki. Oh, enten. Ya, ah. Oh, udah Mbak rusak ngomong. Ora kan kancane wis meneng, kono lagi guyu. Halo loading sik berarti kuwi. Hah? Iya. Karo bayangke. Heeh. Senengane mic wireless ngono ki arane piye? Iki rada gedhe maksudnya suarane. Ya iku wireless apa? Bluetooth apa? Nggih, apa sembuh iki pokoke sik ora ana kabele ngono wae. Oh, berarti sing gundul ngono kuwi gambarane. Mike kuwi lak ora ana kabele berarti gundul. Nggih, manut. Heeh. Monggo. Mbak. Sampun nggih. Oh, ora sok ngaget-geti. Oh. Ben melek. Sumpun nggih nuwun. Nggih, matur sembah nuwun. Wis ki mosok ning WA-mu apa mau? Waru doyong cokek Sragenan. Ya. Terus iki gerajakan wis. Fragmen wis. Wah, iki semu. Oh. Menangani sing semu. Yang nyekar Mas Eko. Ngagem bawa Mas, men rada suwik Mas. Rina wengi gawe bronto godho ati siang pantara ratri asa muda nimas ayu prasasat ngrucit nala mung emane tresnamu dudu kanggo aku. Wah, Jan. Iki malah curhat. Prasasat dikaya ngapa tresna kandhek jroning ngimpi. Sampun. Terus iki mau mlebu meneh iki. Apa Kang iki? Mundhut tembang aja ngece. Sindane Mbak Elisa. Neh wae ora apa-apa. Ono Waru Doyong Cokek Semarang. Apa Sragen. Kuwi. Terus ono ketoke. Apa iki?
Duh. Sugeng dalu Mas Gading mugi tambah laris lancar pentas dalu niki salam kagem rencang warga laras dan rencang kru dalang seno mugi pinaringan lancar rezeki dan kenugrahan karaharjan saking kula kokap saking kula Raharja kokap. Nggih, badhe nyuwun tembang napa mboten ngenjang mawon nek nyawer rada seret. Nyuwun lagune. Oh alah nggih, pun wacanen Lek. Lah iki lagune iki apa? Lah iki badhe nyuwun tembang napa Mas? Mboten. Mas Petro izin. Izin, mohon izin. Ya. Nggih, menika wonten WA dari Pak Putra Dikari. Nggih. Assalamualaikum, sugeng enjang, semangat buat anak lanang Ki Gading Pawukir. Alon-alon Mas Gading insya Allah bakal kelakon, amin. Amin, amin. Salam sedulurku kabeh, warga laras, wiyaga menapa sinden, dan semuanya kru dalang seno. Wonten tali asih menika 1 juta rupiah, nyuwun request langgamipun tak enteni, anggitanipun Mbah Narto Sabdo. Dibawoni Mbak Elisa ingkang nyekar niki mungkin sareng-sareng nggih Pak Putra Dikari nggih. Semangat kompak solid gugup rukun. Kok gugup rukun? Wis ketularan, wis mulai ketularan iki. Tenan iki lho. Guyup rukun tulisan. Gugup rukun. Guyup rukun nggih Pak Putra Dikari tipe. Nggih selawase kanggo warga laras sedaya pokoke langgeng le berkarya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampai ketemu tanggal 7 November 2026. Ultah PKWL yang keempat. Matur suwun Pak Putra Dikari. Mbah nuwun. Nggih. Ki sak yuta ki mlebu kas iki berarti ya. Kasih sapa to ning nggawa iki? Ayo. Ya. Niku wae enten. Endi mau? Aja ngece wau. Ngarepmu wis ketoke. Ora apa-apa. Nggih dipun pinangkani. Nggih. Sing napa niki? Mas Petro. Ingkang saged saking Pak Putra Pak Dikari. D wau Pak D. Ya. Dikari niku riyen. Pak Narto dudu Pak Mantep. Pak Narto. Nggih, belok barang nggih. Niki digilir-gilir mawon nggih karena pembagian ya kan. Nggih. Ora tak apik dhewe kok. Kapan iki lek mulai iki? Lah sik nunggu ting-tingan. Oh, ya. Oke, monggo. Kiraku kowe tan citra merga Oper nggih. Nggih. Kiwa petengan. Mas Gading milih kiwa petengan. Lah loro-lorone ya kena. Ya sop endi dulu, yang mana dulu? Kiwa dulu apa tengen dulu? Yang tangan dulu. Apa? Tangan dulu. Tangan dulu. Oh iya, Mbak Ika dong.
tengen. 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 Hmm. Wah, hafalan. Hah? Tengene sapa? Ora sae. Sing penting tengen. Wis. Aku nek karo sing tengen seneng. Sapa-sapa, rapopo. Hmm. Rasaku Nglung. Bicara krungu semaya pindah ya. Oh kana. Heeh. Wis kiwane Mbak Elisa kae. Eling ayen Apa ya kae ya? Sampun. Nggih, matur sembah nuwun. Dan iki wau tesih enten aja ngece. Warudaya cokek sragenan. Terus wis. Tinggal 2 lagu. Wong kari 2 lagu iki. Arep sing ngendi sik? Warudaya. Oh ya, oke. Heeh. Oper mic. Oh, kayak oper mic. Tasik rek. Jan, yo. Wes, rada suda iki jane. Yo. Wis mengko ana sing ngarani teh wis ngono. Kebut-kebutan nonton sikut-sikutan golek kenalan. Sukses. Sukses nek kono mandek, kene mandek. Nek kono muni kene ya, Pak. Nah. Wis aku nek wis ilang rasane nggon weteng kene wis semangat aku bisa. Entek apa lagune iki pisan? Wis akeh to? Wah, ayo terus ki yo. Aku yo tak nutuk. Wis oleh. Ben wirang yo ben. Ha iya. Wis disaksikan seluruh Indonesia iki aku. Aja ngece.
Aja ngece lho. Iki mergo wis dalam luar kendali. Aja ngece, aja ngece. Yuk. Gong, kowe ngopo meneng wae? Aku lagi PMS. PMS apa? Posisi salah. Lagi benake aku. Iya. Yo, pekok kowe iki Gong. Lah kepiye to? Aku mau wis berencana ning kamar mandi. Lali. Lah kok kelimbukan lagi wae deng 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 kene iki wis kruwas. Wah, iki perkara mingan. Yes. Untung ana bungkus es teh jumbo gedhe kowe. Ben aku ora jijiki mbok ben. Ya reng ya to reng. Heeh. Rada lega aku nek ngene iki. Mau ki dienggo nyuara rada dhuwur wis ser. Ser. Ngono kuwi. Oke. Disoteng wae mau. Sapa sing nyoteng? Hah? Sapa sing nyoteng? Ora usah disoteng. Dadak aku disoteng. Gunane WA ngono. Sono pamundutan ora Gong? Isih. Praon. Minggu, yeah, mari wis
tunjuk Bang Trate. Usik lah. Ora ana maksud ketemu bengi iki aku krungu kata-kata pecat wis ping 3 lho iki. Kok njur sapa-sapa arep dipecat. Iya. Nek ora trimo sithik kok ngejak gelut to. Ra ono perkara ya gawe perkara. Iya. Gelut kowe wani aku dikroyok kok aku kuwi kan kok. Dikroyok wong-wong. Sik. Aku lagi memikirkan lagu lho iki. Mergo anane Loh. Tancep Kayon. Sorobayan 2205 2026. Naskah Ki Geter PB. Nggih. Mbok ora password. Ya, lagu apa Gong kowe arepan Gong? Berlalu kok. Nginjang mriko langsung mawon kalih kula, Pak. Mboten, Ding, mboten berlalu kok mboten napa-napa. Dangdut. Gethuk arep ora gethuk? Gethuk emoh gethuk. Ya wis emoh. Apa sing kira-kira gayeng tur gumyak? Ben ora marake ngantuk. Aja dipleroke. Kuwi apik Gong kuwi Gong. Ha nek engko gareng nesu. Mak teratap-teratap iki mau apa ya? Ayo ora apa-apa. Heeh. Aja dipleroki, aku ora mleroki ya, Nyuk. Aku ki nyebutke lagu. Kudu kowe kuwi. Kok terus nesu-nesu. Heeh, kuwi mau aja dipleroki kuwi mau. Ya ora, ya. Aja dipleroki ya. Ya Truk ya. Ya manut kowe pokoke aku, Gong. Heeh. Kudu ngerti cara
Wis. Wis gong kuwi. Heeh. Iki mono WA mlebu lagi wae. Nyuwun Nyidam Sari. Oh. Nyidam Sari kok. Heeh. Oke. Sik nyanyi sapa? Nggon WA mau. Nek ora kleru Mbak Ika ketoke mau. Sapa? Mbak Ika. Oh, Mbak Iu ah. Nyidam Sari Mbak Iu. Udah mah ngahong. Waduh. Ayo pemanasan sih mosok langsung. Wis panas iki. Hah? Wis panas. Ayo laren sik nek wis panas. Gayane mau telek-telek kowe iki. Hah? Mau telek-telek kok saiki wis. Telek-telek piye? Wis semangat saiki. Ah semangat bareng ketoke dosa iki mau apa? Makane ra sok gawe dosa. Lah. Wow. Sapa mau? Pak Marjo iki. Waduh. Dan Pak Rehan ki senengane kok ngono kuwi. Wis kono kaya muni pecat wae ngono kaya ngono. Iya. Iki sinten sing bawani? Sing bawane Ayo, bekerja sama. heeh, sing kakung ya. Nang Kakung. Sing bawane. Mas Igul. Oke. Masih monggo masih kok geol yo. Ya apa jenenge masih kok Egul. Baru. Satu. Duh wong ayu Duh. papujan ning ati Lah yo nek masih Egul pancen suarane apik tenan kok. kaya ngene wong nandang asmara apa ta awakku Apik. Apik tenan. Duh dewa jawata kong walas somring wak mami besok kapan katekan jejer lan wong ayu umpama nonahku tanpa prau sasat darat ing Jolotri Nyidam Sari moro Sampun, Mas. Sampun matur sembah nuwun. Nah, wis pukul sudah menunjukkan pukul sudah menunjukkan jam 2:30. Sepo gong. No. Ae karo Ndara Janaka wis. Kadhe gara-gara ning tengah alas lho iki. Kok nek iki saya bengi nek Burakot harimau.
Ayo sebo Gong. Sebono. Gareng ora sebo ora gareng. Sebono. Ya saya nek arep sebo. Yen angin mangitit milih. Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.